susu prawan rasane enak tenan. Eh susu rondo. Susu rondo rasane rotot semo. Diku kepeng yang ada di kali terus juga spesial lo juragane jelas nada Mbah Kancil. Thank you.
tadi ngomong ke Margi ini. Medine coke, wayo. Ayo, cak tiga yang ke, campur sari tas, pancen oye, Mas Riwa Ayu di pimpinane, adek kokel MC ne. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang wasik buat pacaran. Pacara baru-baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Po
bablase dadi ati, klangenane Pak Mantri. Heeh. Oh ya. Heeh. Bareng sampun papanggihan. Ini bakso sebro yang ada di Bintaro 2. Mas Jendaho ya. Hai Mbak Bea. Mong nyatane kalakon samrende.
menika aja ngece. Oh,
Ayu Suciati. Senggati jeneng kuwi sapa? Garwanipun Kakang Wong Ayu jeneng arep Yati arep Suciati, nyatane ya sinden pikir tenan wae Ayu. Yen sinawang cecer lengkung lengkung. Oh, rasang gagas gareng Wong Ayu. Aku saiki ora gagas sing kono-kono. Saya tak gagas sing anak kene cah bagus. Liontinmu Wong Ayu. Eh, lha kok kek sampe cilik ning kok sajak mentes Wong Ayu. Eh, justru sing cilik kuwi sing tak goleki kok, Mas. Suciati. Iya Kang Mas Bogel. Sakuntara anggon kuninggal Taman Kaputren Wong Ayu. Rak yono rapawongan liyo sing mlebu Taman Kaputren sak liyane pun Kakang Tono Wong Ayu. Kang Mas. Sepurane sampean tinggal lunga. Tapi ono tukang kibot sing mlebu. Loh, dadi tukang kibot ki nerak paugeran mlebu Taman Kaputren. Ora nerak Kang Mas. Nalika pun Kakang ngupadi kidang kencana Mas Wong Ayu ning rong entuk ganti Wong Ayu. Tukang ibote gur lewat tergo udan ngiyup ngoten niku. Ning gak mlebu Taman Kaputren to? Mboten Kang Mas. Arepa sunyot iki biaguse kaya dewa. Apil weh bagus kowe Mas. Bobong rasane wong ati Wong Ayu, Wong Ayu. Ora ana liyane. Sulistyo ing warni tenan Wong Ayu disuting cedake Mas. Iya. Mas. Lah ya ampun. Bojoku ora melu ta? Ora melu Wong Ayu. Melu bombong, melu bunga rasane ngatur tambah kamresnanku marang sliramu. Iki mau melu bombong rasane ngatiku sliramu pranyoto wanita kang sulistyo ing warni nadyan sanyoto mindak-mindik Taman Kaputren ning sliramu ora kengguh to Wong Ayu ora Kang Mas aja suwe-suwe lho tenan aja suwe-suwe lha piye penak lho kok wis to penak iki ngaku aku suwe ra duduk manis sok mulane Wong Ayu iya Kang Mas iki sowan wonten dalipun Pak Mantri Wong Ayu heeh awake dhewe caos lelipur lumantar lelagon kangen. Oh ngono. Iya Pak Mantri tapi ampun suntik nggih klompon tiap hari disuntik soalnya. Dadi sliramu wis vaksin Wong Ayu. Oh wis. Aku ora bakalan aku terkecoh dengan anu pria-pria di belakang iki. Wah. Kangen ku tanpa pomo. Mong sliramu kang dadi talange ngati bombong rasane ngati ku Wong Ayu wis lawas anggonku Selera munah
spesial aku Pak Mantri.